Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Sadèrèngipun rotip monggo kita sareng-sareng tetepi temane tema ngaji, temane matahal lamaran yang sing kerso purun belajar kalih Al-Qur'an enggak usah meskipun ngendikaken saking Kiai Sahli wis mesti manfaate nek wong sing purun ngaji apa krungu apa ini mungkin pokoke ngaji paham ora paham mesti wonten manfaate. Jadi kalau tambahi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba'atu jawahir fi bani adam niku al-aqlu wonten papat jawahir mutiara tengene anak adam dipun paringaken saking Gusti Allah. Engkang pertama niku dados jenengan kok umpama sak niki urung patek duwe kapan isih duwe akal waras isih tetep alhamdulillah mergo arba'atu jawahir apa inten permata sing diwehna Allah kangge Bani Adam niku salah sijine wonten sing ditika malih ad-dinu aqlu agama iku iso diakal agama iku maknane jenengan kapan iso manfaati tenggene awake dhewe tenggene keluargane tenggene lingkungane niku salah setunggale kudune nganggo jenengan ngaji ya kudu nganggo akal kok dukae wa fiksin wasibae wa bul wa irsyadi ustadin wa tuli wong ngaji syarat pertamane kudu nganggo akal. Nah akal niki iso ilang iso burek iso tambah cilik akal niki iso gak mencorong koyok mutiara nek kalah karo nafsu nggih nek kalah apa kalih nafsu akal iku bakal mencorong nek kulino dinggo lakon-lakon sing abeh kok kalah karo nafsu akal mau bakal ilang lha nek akale ilang agamane melu nggih. Dengan maca alif bata ya kudu nganggo akal. Kabeh kudu nganggo akal. Ning akal iki bakal ilang kapan wong gedhekno nafsu. Amin. Kok dengan kedah alhamdulillah kabeh putra-putrane akale dibimbing mencorong ngagem napa? Ngagem napa? Ngapuron ngaos Al-Qur'an. Sing Al-Qur'an wau sing dipermetikaken kudune manfaat. Nggih. Lah, manfaat niku napa? Manfaat niku ora kok ketok kathah santrine mboten. Ora kok ketok sugih bandane mboten. Manfaate ilmu niku nalika panjenengan duwe ilmu tapi tambah cedhak karo Gusti Allah. Saman kapan duwe ilmu kok tambah tawadhu, tambah basa, saman bernaji kok kene iki ibu-ibu mulai tambah basa karo sing lanang. Basa mboten jenengan? Mboten. Apa kita iku termasuk ilmu sing manfaat. Jadi akale ora kalah karo nafsu.
akal itu bakal mencorong nek nepsune gak mengendalikan. Ngilmu sing manfaat itu napa wau ngilmu sing dadekno tambah parek nggone Gusti Gusti Allah. Bentuke ora kudu ketok pinter mboten. Ora kudu ketok khusuk mboten. Kadang malah sing bodoh ya tambah manfaat, sing pinter ya iso tambah macam-macam. Mergo ngendikane Mbah Hamid Pasuruan niku nate ya mbak niku gadai santri, sing santri niku gadai santri, santri ini kondur damel ngeten iki pondok pesantren. Iki pesantren nggih Mas Sandi iki. Baru nggih. Gadah pondok pesantren akhirnya piyambak ini ku susah. Wong dingene duwe murid iku mesti susah. Wong meneh wayah-wayah ruah mesti ana akhirusa. Susah mesti kene. Mesti susah iki. Golek dana rono rene lurah yo ora patek pa. Sewok-ewok. Ana santri bedakan susah, santri ngene kabeh susah. Akhire piyambake niku sowan dening Mbah Hamid ngaturno kesusahan. Piyambake niku pengen ngurusi santri sing tenang. Kok gadah santri kok nakal-nakal, wong sing ngene gak bareng kabeh, Mbah. Kok gak padha kabeh, manut kabeh. Kalih Mbah Hamid Pasuruan dipun ajak sendiri wingking. Sendiri wingking dalem wonten napa jenenge iki tukulan klopo. Mbah Hamid takok, "Cung, klopo iki nek ditandur, pertama sing tukul apa? Klopo, glugu apa godhong?" Godhong, Mbah. Lah barang bar godhong tukul, sing tukul apane? Glugune apa manggane? Nembil itu dereng nopo klang. Suwi butuh proses sing panjang sehingga tukulan mau dados klopo, sing klopo ini mau kenek di nggo manfaat kanggo menu. Banget nanti koncung mulai songong ngisor sampai dhuwur dek iku glugune, dek iku nopo blarae, dek iku manggare. Manggare kembang iku kabeh manfaat di kanggone wong. Jadi santri niku dadose macem-macem nalika wis entuk ilmu sing manfaat. Dadi glugu, glugune yo manfaat. Dadi godhong, godhonge man, sampai dadi sodo, kudune yo manfaat. Kembang klopo niku nek dadi kabeh malah mboten dah, malah mboten dadi yo ana sing basang dinggo dolanan bocah manfaat. Jadi maknane manfaat niku ora kudu koyok sing mok pikirno. Kita ulang Quran kudune iso ngene kabeh apal kabeh iku pikirane menungso. Wis iso ngaji ku wis abi-abi wong. Wong gelem lungguh nang ngarepe kiai, iso ngaji ku wis abi-abi wong. Senajan mboten paham. Engko lak paham ngarepe iki. Sing penting kuncine wong ngaji iku seneng karo sing mulak. Kuncine seneng kalih sing mulak. Jenengan mesti perso Abu Jahal mesti kepake darah Kanjeng Nabi. Wong-wong kafir iku seneng karo kepake darah Kanjeng Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar kepake darah Kanjeng Kanjeng Nabi. Kabeh ketemu karo Kanjeng Nabi. Tapi kena apa padha-padha nyawange sing siji kafir, sing siji Islam. Wong nyawang Kanjeng Nabi kok seneng iku dijamin mlebu swarga.
suatu dasar lagi al ulama warasatul ambiya. Kowe nyawang sapa saiki? Yo nyawang kiai mergo kiaimu bar nyawang gurune sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing penting sampean teko nek kepengin manfaat siji ke ngaji seneng karo gurumu. Wong seneng karo sing marahi niku padha cara HP-ne. Gambarno cara padha HP-ne. Niku padha koneke. Satu frekuensi. Frekuensi ku apa pasal iki? Garang ya. Aku dhewe garang pokoke satu frekuensi. Jadi umum lagi aku pengirim bluetooth utawa serit aku rono. Iku kono padha kudu dibuka. Tiwas tak kirim ngebut nek HP siji ne ora dibuka aplikasi ini foto file sing tak kirim ora ngarah terkirim. Nggih. Sampeyan gak roh gak kroso sampeyan. Sampeyan gak kroso ngilmu bune iku kapan gak roh. Pondokane iku mau HP ngirim video nggone HP liyan. Sing penting HP siji ne konek dikirim mesti gampang. Iku urusan Gusti Allah. Menungso mung njobot tok nggih. Sampeyan semene budal ngaji seneng karo kiai. Engko lak entuk ngilmu sing ngilmu mau sampeyan ora krasa ujug-ujug nemplek nggone A. Niku syaraté napa? Wong ngaji kudu seneng karo guru. Ora kok kudu wajib. Kok ora emang gagal. Tiwas teko, tiwas HP mu urip tapi gak mau buka aplikasi. Gagal ngirim foto, gagal ngirim ngil. Bro, santri niku dadine macem. Kados kula tengene sarang kula niku kelas SD, kula niku tamat SD kelas piro ya? Kelas 4. Tamat tapi kula niku kelas 4. Makanya gak ada di lurah. Terus mondok tengene sarang. Loh, mbok piye ceritane? Mbok piye ceritane? Ngilmu sing duwe nombah mun tengene kula niku kok ana ngilmu sing nyrempet nenggone gak pondok pesantren. Apa? Kaya contoh pengairan. Nggih. Kaya contone napa kula niku padus banyu nggih sakit. Kula niku ngrakit komputer pinter aku tindang Pak Sahi. Tenang. Kula tengene apa-apa damel pondok pesantren ngrakit komputer piyambak. Berbekal saka SD nol kudul tenggene sarang mung alif bak tak saji. Malah-malah kula niku tenggene sarang niku ngaji sampai kelas loro sanawi tok di barang kula tengene badhe tengene teng Papua nggih teng Papua niku kalih mbah mun diutus cung kowe gawe bendungan sik 3 taun lagi oleh ngene Papua kula sing penting manut mawon kalih mbah mun 3 taun kula damel bendungan tengene desa-desa barang bar gawe bendungan wis bar. Kulon itu jajal tumbas kitab Jurumiyah. Jurumiyahnya itu cara anggapanku itu paling sing tak iso nih. Itu loh sing al-kalamu wal-abdul mufidul murakabubil bilbat. Itu kok siapa nih gue? Itu kok siapa gue? Kok gak dijijak ya deh. Bab kalam ya, bab naku. Rumang saku, kulon itu sakit. Cici, mondok kue 14 tahun. Nadine ora tau ngaji. Aku ngaji kitab napa niki jenenge Jurumiyah, tak hitung wis bolak-balik luweh ben iki. Pikiranku kok niku sakit. Barang kula badhe teng Papua niku kula ngetes ngilmu. Ngetes tuku kitab kosongan tak waca. Alhamdulillah jebule mboten sah. Waduh, tiwas aku mending pondok itu dihitung tangga itu setahun, 6 tahun, aku bisa ini, sampai jebule orang belah, kalau cerita ini es tumbuh dan kali-kali tenang, aku bener-bener
maca kitab dunia lawan Al-Kalam walakin murakab musih didil wajib mboten saged. Oh menak kok iku utawi ala iku badukan apa gak apa. Tapi bekal saya niku sing penting kono ku sithik-sithik seneng kalih mbah mek mulih. Barang itu di Papua walaupun dijuluki kitab tadhib kitab yang bongso al-miyahuni sab-umiyahin takrib kesalahan itu temennya mereka itu susah ya karuan-karuan susah mergora iso ngaji tapi kalau itu belajar terus anggir bunyi jadi sesok nih sesok umpomo belajar itu semengi tapi tak sampai no, mau 5 menit itu kaya ini rapat iso ngaji umpomo ngaji suni disampai nomor 5 menit beda ke Pak Sahli si naune 5 menit tapi so pidato suweng neklo lucu beda neklo si naune suni 5 menit tek tek bahasan kayak iso pidato malah gak tuh amplop pulau nunggu ngurai son tek hadis pisang terang-terang ya wis bak tek wis gak iso terangkan sama gue kalau itu malah abangnya malah mau ingkang kalau tenggoteng batin ku tak rasanya halah iya nek iya mau tenggoteng nek pas pengajian tok aku nek pas nyata gak ditenggoteng cacakun ewah kan pun kalau terbapak lu boleh ngaji sinau sulit tet isuk mau salah arek tak sampai banjir orang iso tapi suwe ini kuan aku dilarang kok koyok kuan aku iso moco kitab juru juru padahal kulo tengsaran niku kok moco muni mboten dan itu bukti nopo ngilmu sing manfaat niku syarat pertama santrine khususnya umumnya ya sak wong tu wane wajib seneng karo guru kapan dia seneng itu sama ditransfer dikirim ilmu sama Allah lewat kanjeng nabi lewat sahabat sahabat lewat tabi terus sampai lewat sahli saya ngawa ilmu sampai ini ku boten sahli tapi langsung sama Gusti Allah saratik sampai kudus tenung mula jadi kiai gak kena sob mula masa lu ngilmumu orang ngilmu singkong bolu lewatan songko Gusti tapi saratik kudus seneng kalau saya mau lewati ini orang seneng ngilmu mutangnya nganggu mergo akeh wong sing nomone pondok pesantren pinter ngaji dadi guru mulai nguli pirang nggih dadah terus ilmu sing manfaat itu ilmu sing dadi tambah marek nggone Gusti Allah jane kalau ora mau pokoke manfaat itu dadi tahlil urung mesti mbah kadang yo tahlil kadang yo bejat nggih sampeyan seneng sik karo guru kula sampean ujug-ujug sok tahlil dhewe nang ngono. Padha karo aku nek cerita kula kitab mboten saged. Sing penting modalku seneng karo mbahmu. Ngono wae senengku ora patek tenanan. Senengku karo mbahmu niku mboten tenanan. Buktine napa? Nek malam Jumat malam Kamis karo malam Senin, kula iku terus ndelok TV, ndelok maklampir karo angling dar. Iki cerita nakal ku tapi aku aja mau nut nggih. Nek malam Senin ku mesti ndelok malampir, malam Kamis ndelok angkling. Jaman biyen. Tenang iki. Buktine aku gak pada seneng. Mestine wong nek seneng iku man ahabba sayan bahwa abdu. Sopo wong sing seneng wong dene dadi kawulane. Dene dadi budak. Cara basa Inggris bucin budak cinta roh kesen musin bucin ngerasin
Eh, pun tunggu manfaat ya, ini amin Allah bang. Sementara sakit seneng gawe ahli ilmi, pun ibu sedengar syukuri. Iso sedengar ahli ilmi itu termasuk anugerah gudi sama pengirang. Wong iso seneng karo wong terus anugerah terbesar dari Allah. Gak iso mau golehi mulo bubuo. Pupuk kaji nopo, kaji sama seger, kadang ada pengajian, rakyatan ngantuk, teko. Rakyatan iso nyumbang, teko. Yang penting seneng kali lagi. Contoh seneng karo kian itu, senajan kian itu bola balik oleh cerita pidato yang kuwi-kuwi, wai. Angger ono kian ngaji, tekan. Senajan sesu yo fatihah, nek. Sesu yo fatihah. Oh, gak masalah. Iku minta kok sama seneng karo ahli ilmi. Okay. Pokoknya ngaji mawon. Kapan pinter yo ngaji, bodoh yo ngaji. Orang usah pilih-pilih. Pinter ngaji, bodoh. Ngaji pun ini sarang nih ku. Putra tuh yang bangun pun ngalami sedoyo. Tapi yang bangun ngaji, ngaji kapan. Ini ku bukti depannya ngaji. Ini ku termasuk bentuk seneng kali ngil. Sudah malih. Salah hijingin memalas yang seneng kali kian itu nek tenggriyo putra-putra negadah kitab kok ceblok sampan unggah no okay. Coro ini kitab nge-ten ini nge kitab terus ada Quran, ada hadis Quran itu nek dele hajuk tumpuk debut ini jadi nek sakit Quran itu paling dulu jadi Quran terus misalnya apa buku-buku terus apa HP sekarang nge itu menangko mulia nongil. Mumpun untuk barokah sedina amin Allahumma Al-Fatihah A'udhu billahi minasyukur rajim Bismillahirrahmanirrahim Rabbil alamin Rahmanirrahim Barikam dini ya kena'budu wa iya kena sta'in Dina suratul mustaqim Tuba alaihi wa rahmatullahi